Hongkong. Aku angger ketemu sinden sing ana jawete cendole ana ketane renge ketani reng gempol gempol kok gempol ya. Tapi aku sengit soalnya kurang ngombe-ngombe dawet karo bakule aku rebutan apa? Lah dinehke tak tompo karo bakule geret meneh tak tompo geret meneh ditompo geret meneh kowe karo bakule rebutan apa? Rebutan tataan iku lho tak kira rebutan cawet dawet ki mau lah iya dawat itu ada piring bawahnya heeh lah ya aku lepek rebutan lepek aku arep tak ombe direbut meneh arep tak ombe direbut meneh arep iki aku tumbas ya yu aku ngono nesu aku jebulane iki mung kon njupuk gelas tok kuwi memang kuwi yen cara-carane nampan guladen kok malar mbok jaluk aku kepethuk sasiji iki tensiku iso mundak lho Mas tapi cerita wis omong ora cetha mesti salah Reng kewajibanmu sampean wong Jawa to ya memberi penjelasan men Elisa bener omongane sing telaten to alon-alon setetek ben aku mudeng pade kudu sabar sik kok ana setetek sedikit demi sedikit setitik kok setetek ya setitik repti aku setitik setitik jelas no pokoknya setetek ben aku paham mudeng basa Jawa teteke sapa iya itulah Pak setitik ngene dadi ya wong kowe gandeng kowe ya beradaptasi to dadi kata-kata di sini supaya ora seling surup ora salah tompo ya bahasanya pengucapannya yang baik dan benar ya alun-alun iki Yogya ngono lho alun-alun ya alun-alun ya belan Mas ora ono wedokan liya to liyane iki lha sing dikersakne panitia ya iki sing dinteni aku kok wis omongane pilek marake budrek kok piye ngopo gimana sih piye coba nek tak demek ngono piye iya yo cari haji ayo apa kok gelem pe haji ndemek kene ora entuk ngene panggung kudu meneh lah ya beres oke ya bener ya kari karepe nadyan ndemek ning ora duwe karep negatif ya ora bermasalah ya ngono pokoke aku di ngapura ya baden nek ono salah lan lupote aku ngomong di ngapura aja nangis ora nangis agar ngrungokke ngomong ki blet pipis e malah lan melu ngempet aku nek inilah dunia itu memang tidak ada yang sempurna betul pawaan apik rupa ayu terus omongane pating plekutuk ngene iki nah ning pasti ada kelebihan dan kekurangannya mereka kabeh ana cocote to aduh ya Allah ana luput salah ino lali cacate salah lagi kene kaji dicocot-cocot nih ana cacate basa Jawane cacat dudu cocot cacat iki wis basa Jawa Mbak cacat Jawa cacat ya cacat yen cocot wis gone wis beda meneh iki kudu iki ora jeneng ngomong kasar ning pegenan kekenahan timbangan iku enek anu Mbak apa kuwi enek trap-trapane kanggone piyayine nun sewune mboten cocok mau nggih ning tutuk tutuk oh ya tutuk kalau aku ngomong cocok tuh maksudnya mulut ya ternyata ngapunten ya tadi beda wong beda umur kuwi sebutane wis beda benten kok benteng alah karepmu sae lah tulisannya lo gitu Pade ya benten ki beda yen benteng iki kae bangunan ning keraton kae benteng itu beteng lah beteng lah yo padha bae wah ki ora ana hukum lo tak rabi tenan kowe
Ora senengane anu ning ya kapan-kapan iki nyawang Elisa iki ora ana jelehe, Mas. Nadyan omongane iki pating plekutuk ning nyawang Elisa ora ana jelehe. Kok iso? Loh, iki sing diarani wajah supermarket ya ngene iki. Supermarket kok, Penuh Pak. pesona dan penuh keinginan. Marake pengen apa-apa iki. Dadi nyenengake disawang. Iki sing diarani njawani tenan iki ya Elisa ngene iki. Ngene Pokoke lah. aku yen jago manten karo Elisa, wis iso tak pamerte waton siji. Apa? Aja omong wis ae. Dadi digandeng tak ana ya. Gandeng sok ngono kan tak pamerke wis ngono. Lah piye nek ra omong? Lah lho timbangane Meneng wae ra seru. Kudu omong. ya omonge marake nesu wong. Terus aku mingkem to. Monggo dar setetek ngono. Nah. Lah mak wong betok aku. Lha wong senenge ning ya iki awake dhewe matur nuwun lho sak. Kowe arep ngucapke apa karo desa Kemiri kene khususnya Pak Kades. Bedak, Padet. Pak Pak Kades. Pak Kepala Desa. kepala iki diantem ngono iki kepala. Kepala iki tegese pimpinan lho, Mbak. Dadi nek desa iki ya kepala desa, lek sekolah ya kepala sekolah. Nah, yen kepala aja didewok-dewokke kepala iki tegese dipala. Kepala pangajengipun Desa Kemiri menika kula ajeng matur sembah nuwun sampun nimbali dhateng Elisa Ursaros Alasumi gumiku saged Malah minggu-minggu bareng. damelaken berkah panjenengan lan sedaya masyarakat desa wonten Kemiri Sing meniki. dicokot sapa? Kok masyarakat iso masyarakat ya masyarakat. Wis ngene sa, timbangane kowe ngarang kleru terus. Nggih. Iki wacanen. Nah, wis. Aku enteng-enteng nek kon gaweanku. baca pinter aku. Sampeyan ya dalang. Ayo. Lah iya sampeyan ya Sik, dalang. iso lah. Iki iso maca layang kulino. Iyalah. Kowe iso rupamu ayu aku seneng. Ya apalan. Jangan ngotot. Ya apalan kowe iki. Ora ndang kok tokne. Diwaca wilayang iki. Ya, Peter pegangin pada satunya. Mbak Darmadi suluk. Loh, Mbah Darmadi, Suluk. bener toh? Assalamualaikum Bobo Cahyo sugeng ngayahi tugas mugi-mugi lancar nyuwun gendeng. Aduh. Gendeng. Titipane anak cucu dibawani Bu Kesi. Gendeng menika kagem sederek Kemiri. Sing kon gendeng sapa? Yaitu gendeng. Gendeng kok gendeng. Ya. Ki. Nah, Keluarga besar persaudaraan setia hati rayon Kemiri. Nuwun Wiso Tresno. Wujute Roso. PSHT rayon Kemiri Jaya. Ya. Sing cetha ya jayane tok ngomong. Niki paten apa kula isih baca? Ayo kowe no wong diperintah dalange kok. Kula nggih. Iki satu sing nggo sapa, Pak? kono monggo. Iki cetha ana dite 100 sok macane cetha. Assalamualaikum Mbak. Lah ya lah. Selamat malam Mbak Limbok, Mbak Cangik. Saya minta gending 1 pepiling 2 caping gunung jengleng. Salam buat Ki Cahyo Kuntadi Mas Gareng. Gending ini buat penggemar wayang. Setunggal. Pak Trimo Pratomo, Desa Purworejo Ngunturunadi. Kalih Pak Guru Priyatno Pingkuk. Kalih 3 Mbah Sariman Purworejo. Sekawan Masaiful Iveng. Dari Mbah No Kulit Betung Rejo Ngunturunadi. Mbah No Kulit dipentung. Ki kurang siji. Yes, setunggal malih nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Limbo, saya minta gending sesi deman dibawani oleh Om Gareng. Nyang entuk tugas pede kalih kepilut 3 nandur Munduh. Apa kuwi? ngunduh woe salak. Nandur gundul salak.
Ngawur kowe, nandur munduh salah. Oke. Salah. Saking kula bapa miswi gelebot ka bocone apa ya? Kemiri. Oke. Nggih. Terima kasih Bos. Nggih. Padha ora cethone kok dicokke. Ana mah mundur caping gunung to? Ah. Ya. Tak golekne kanca Mbak Elisa. Sinten? Mbak Febriandari. Dari Bonsari Madiun. Febri. Mangga. Turun gunung, ya. Caping gunung jenggleng sing jenggleng gareng. Kira-kira didepi sinden loro sing kuat ora? Ayo. Ora jenenge saiki ganti to. Sapa? Kok modern Febri. Febri aku Nama lengkape Uun Febriandari. Oh, ngaten. Kelahiran Februari. Ya Mbak, turun gunung, Mbak. Sing angel bethek laire iki ya iki lho. Apa nek aku bedeken? Bethek kok gedeken. Bedeken apa? Aku bulan apa? Jenengmu sapa? Elisa Orsarus Alasum. Elisa Orsarus Alasum. Orsarus. Oktober. Salah. Apa? Salah adoh banget. Kelahiran bulan apa? Aku Agustus. Nah, kowe ora ngerti sejarahe kok. Sejarah piye, Bede? Ibumu ki Oktober sing ngeden. Lahirnya Agustus. Suwi men to, Reng. Sumbangane kleru. Emangnya kamu sing meteni mbokku? Kok ngetengi? Kan kamu nggak kenal mbokku kok Aku ora tau ngetengi. Aku tukune Pak kok ketengan. Yo. Yeah. Mbak Un sik. Iki komplit ya. Pangkur caping gunung. Reng, kuwi gandrene sik, kuwi layange ndak lali tembange apa ae. Layange lali ra masalah duite aja lali. Tenang ae. Ya Mbak Un. Nggih, sakniki nggih. Besok wis bubar. Lah kula pun ngeses mboten sios. Saben bengi. Kareng apa, Reng? Jare kok jenggleng. Oh iya, Senengane kok. Sampun, Pak Poh. Ora enak. Lah pripun? Sampune ra masalah Pak Poh iki lho. Apa Mas po A ngono lho. A. Oh kok Pak Poh. Heeh, celun A lho, Un. Dadi AA arep ee. Apa Mbak Elisa? Sok sapa iki? Yo, Malik. Nah, Oke. matane ngendi sih, Mas? Matamu dhewe iki. Reng, aja nesu to, Reng. Lah kok dipatah-patahke kok. Ya dituturi wong bocah ngerti. Aku kan pengen berhadapan-hadapan. Walaupun ini namanya matane yen karo wong Jawa aja matane. Oh, yang benar gimana, Bede? Motonipun utawa netranipun. Oke. Netranipun pundi? Yeah. Aja cengengesan iki golek duit tulisan. Yes. Gayane. Yen memacang hamung akar ajanur aku Wah, sadis sih. Mainnya keras sih. Lho musuhe kaya ngene kudu keras. kau bagus seneng yang keras-keras sih. Lho. Aku musuh ngene, alusan musuh kok ngene ora dikerasi, ora Pak Haji, krasa. Pak Haji, Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Kilap aku kilap. Terus tobat. Keras rene. Ora apa-apa, wong iya wong aku menungso
swantah. Wah, Ana kurang lan klerune. ha iya, menyang menungso kaya jelantah. Jatuh. Wah enak. Ya un. Pancen bojone calon gubernur Rasido. Sinten? Taryo. Wis tuwek lho sakniki. Aja ngono. Bukan sing biyen SPP ini nanggung, Pak. Mas, akhlakul karimah jenengan ning ndi? Gak Iki sowan. seni penuh dengan kehalusan lho. Lek iki mau salah sih. Nun sewu jenengan lah haji. Heeh. Jenggleng ya kena. Ning ora kudu madhep langsung teng uun ngoten niku. Sok-sok tafsir penonton iku negatif. Iki perkara madhep kowe iso geger ngopo to? Lho, mergo jenengan Kari omong Mas ki aja madhep uun. aja madhep uun. Ngono wis. Madhep ngetan kono. Oke. Ayo. Tok dong baleni sing sopan. Lho, kene Nes. Reng, iki mudeng ora to? Astagfirullah. Madhep ngetan. Aku wis madhep rono lho. Kuwi lho ngisor kuwi lho. Eh, Sing ngisor kuwi lho. oh, derek. Bapak rono kok ki rono. Angel-angel gecek lho iku. Ya, Ora wah sadis jebule. Allah dimana kandung. angel ya Kok kaya tegesan dijecek. Ojo sadis-sadis kok. Mboten. Sik kanggo to niku. Sing gleli kok. Waduh. Si Alex sing gleli. Mbak Lisa yo. Gak boleh madep jarene. Madep rono. Aku madep rono. Lah ketemune kapan kok? Wong kurung-kuran. Pencipta Ana aksi iki mesti ana reaksi ya iki. Lah ya kono sik mempeng kowe leren. Lah kok mempeng ora kono nyerang e, Mas. Lho malah apik ngono Lu kuwi. kabeh wong lanang ki anggere diserang ya malah ngene iki keder wedi ngene iki. Malah bisa tak golek iki jinak-jinak merpati ngono ki ora pun nyerang ngene kaya un malah. Lho, kita nyenengke malah tak serang. Oh. Lah kene urung diserang wis ditokke iki. Ya, Paun. Aku, woi. sana. Woi, aku. Pak Po. Jare jinak-jinak merpati. Aki. Mas, Mas, salah kula niki lho. kok masalah? Salah terus. Ya wis ya sakarepmu pokoke mbok tembangke. Panas. Udan. Bener nggen parian kok iki ya. Kicusan. Mas, iki rumujiran. Aku wis wong tak pikir wong ngene iki terus jeglek terus mandeg dalan iki piye. Yo ngene iki jenenge semeleh. Tak selehke ya rodone ilang loro kok. Malah tas. Iki sinden liyane bukan piknik ya. Ayo bekerja. Ayo, Nek kene iki
parian. Nyambut gawe ning kene do ngrumpi. Ayo. Mbak Lia, ya parian. Ayo liyane. Iwak teri. Mbak teri. Kecemplung sumur. Ya-yaan. Warga kemiri mugi tambah makmur. Allahumma amin. Baleni Mbak Lia, men saya kompak kula percaya piyai mriki piyai nyeni. Diamini ngangge lagu, Pak. Nggih, Pak, nggih? Nggih. Nggih. Allahumma amin. Yuk, Mbak Lia. Iwak teri kecemplung sumur. Warga kemiri mugi tambah makmur. Ya Allah. Ayo genduren toh. Mbak, aduh, Mbak Triastuti, le anggun ya. Sedakap kaya Bathara Guru ae ora. Ayo. Tom and Jerry. Wes Wes tuwa-tuwa kantonane Tom Jerry. Tom Jerry. Mau Aku kan seneng film Tom and Jerry. ya. Luna Maya. Tom and Jerry Jerry. rebutan roti. Warga kemiri mugi tansah kathah rezeki. Allahumma lanjut istriku tersayang. Ye. Sagar ngono sesuk meteng meneh. Modus ya. Aku tak ora sah parian wae ya. Lho kok ora parian piye? Gak mutung aku. Lho. Mutung sarung. Ora lho ket mau dhek karo aku sia-sia. Hah? Peheneng Elisa aku ketok ora kanggo ngono lho. Saya tahu Bu, kersa parian ora. Lek ora kersa ben diwakili mbok enom ora apa-apa. Alah, ya Allah, iki mau aku ndelalahi maca chattingan komen ning YouTube. Sapa? Pas sampean Pak Dalang niku wau lho. Ah. Niku wau kan gawe parian-parian. Ah. Terus ning komenan YouTube ngeten. Wah, tak amini Pak Dalang, ucapan adalah doa. Amin. Cepan parian mau lho. Oleh Elisa gelem tak pek bojo kuwi mau lho. Iya. Pantun. Oh iya, matur nuwun. Iya. Wong ki Matur nuwun. wong ki ilo-ilone wong Jawa jaman biyen dadi dalang yen kepengin kondang laris lho bojone kudu loro. Ning ora kok bojoku mung bojoku setia lho Pak Gareng. Nah, Senajan to Setiaki. Kowe iki dilem bojone setia kok setiaki. Ya parian. Ya parian, Mbak. Panen pari tinggo neng Mekah. Mugi-mugi warga kemiri rezekine berkah lan barokah. Allahumma ayo nak, iki ora healing jinten nak, ayo nak. Ayo. Kakak diri lalu ke Karawang. Wah, domen to, Nduk. Kok men Jalan-jalan kok Oh ya. iya. Healing lan waspada. Wah iya. Pinter kali. Terus piye mau? Loh lah. Warga Kemiri, alhamdulillah semua beruang. Sesuk kamu di amene beruangin duwe-duwe apa kewan maksudnya? Loh, maksudnya kota amal lho Pak, kata anu artane. Lah dicethake beruang. Beruang. Loh, kuwi kewan. Beruang. Nah, piye? Piye ndak balenono? Beruang. Lho kuwi beruang kewan. Mbok aja angel-angel golek parian Sugidit. Wes. Dia maksudnya diku. Oh iya. Ya nang, neng kene ora ning restoran ya, ayo. Mangan ae ora.
Ampun diguyu to, kula kademen iki. Oh, Mau ning pondokan nganyelne dhek. Napa, Pak? Ayo nong, maaf nong. Kula pun mau malih ana apa nerawon apa pun wareg kok. Tenan, iki suguhane nggih Pak Dalang sate lho. Nggih lek sate kula purun nggih. Rong piring dhek mau ora. Terus Mumpung ngenten kok, Pak. oh iya. Neno. Tuku ceri Heeh. cari. ning Banjarmasin. Oh lah. Kok transportasi ini larang lho. Warga Kemiri pinaringan ayam tentrem lahir batin. Allahumma amin. Arep lahir batin yuk tekan Banjarmasin nih. Kersane to Pak parian usaha. Oh mbok ya tuku ceri rasane asin lak wis to. Iso tekan Banjarmasin lho, transportasine entek pira? Ya, iki genti, iki. Iki sing di omah iki. Podang kuning iki. Wah, rene nggo mobil, nggo jeep dhek. Oh. Tulisi podang kuning. Oh, wah. Gojek tak kira ditulisi siapa sewa. Sego. Sego. Sekarang ya nek enomi sego-segonen. Iya. Semego. Sego. Ya sego. Kowe iki parian apa njaluk? Parian. Halo, Pak. sinomane tratapan lho. Parian. Oh iya. Sego. Sego. Iya. Kok goreng pokok liwat. Sego biasa. Oh iya. Digawe bubur. Bubuk. Oh sego kayak bubur ki. Sego. Iya. Ora cedak omahmu pangan kowe. Ampun nesu ngoten to Lho kok jenengan. sego. Nggih sabar jenengan ngomong putu ngoten niku sabar. Saya tuwek mau Pak D lagi mbah iki. Iya nak, ayo, Sego. Sego Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. tambahno pisan. Jawa Timur Indonesia ngono. Pisane dawa. bagian dunia. Ampun ngredoni riyen to. Nggih. Balik kok ngarep, menore, balik kok ngarep. Nang. Jenengane ampun ngredoni Kok selamat. ngarepne nang ndi? Sego. Sego. Ya. Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. Oh. Pinaringan subur makmur. Nggih, amin. Aku nganti kuaregen lho sego iki. Taun. Aku Ayo sego meneh. Bakso metu. boten. Tenang Pak Po. Innaullah ha. Sobirin. Kok emosi nang. Oh. Nyang klewer. Apa? Mangkat saka Madiun. Oh iya. Ingkang sampun nyawer matur. Ya mung kuwi. Iya. Berarti ki mau ngarep matur nuwun sing nyawer tok to. Lah kula wau dereng matur nuwun lho, mbok menawa terus yo Berarti tergugah hatinya. nyawer. Nggih. Nang Medion. Mangkat kok Madiun. Ingkang nyawer. Matur nuwun. Nggih. Kurang nggih nyangkani adoh ora. Bener kok arep tak salahke piye? Mbak Elisa. Ayo. Ya, coba. Keri. Dek. Dek. Iki lho apik ngene iki marai semangat. Apa umi sego? Lho, lah ya iki bar dikeri-keri, wetenge lak luwe terus sego. Karo klekaran. Wah, ngopo iki keri-keri? Nek sinden bar rampung nyama wayangan Sik keri-keri karo klekaran. iki kucing iki. Kucinge lho ngene. Iki lho, iki IP sinden nek Maaf. bar wayangan. Iya. Ki rampung dibuka kabeh langsung krek. Keri-keri karo klekaran. Aku bayangke. Gus, Iki dah yen tutik kaya apa.
Gari-gari karo kekaran warga mirip binaringan panjang yuswa kathah berkalan lumintu karaharjan lan kabahagiaan wis apik akeh tambah ono dan lain-lain. Angel. Wae pari anu semulak ngono ora rampung-rampung. Ayo sampean. akeh Pak Pun sampean. Pade ayo pade Rampung kok. Lho aku pengamat to. yo yo rasa selak. Ayo. Nah. Apa iki? Yo. Iya. Pengamate kowe dicincing. Siji. Loro telu Apa? papat. Kowe kon parian malah hitung-hitungane nyapa. Sing apik parian. Iki parian. Lah ya kok siji barang ngopo? Kuwi tunggale sego mau ndakan ora. Sing apik. Liyane. Nggih ngelokne umi kok malah tularan. Ayo liyane. Loro. Kowe iki piye to? Kabeh wong semene ngerti bar siji mesti loro. Rasa hitungan to, rasa hitungan. Ora sida. Yesu Nesu meneh. Ora parian ora paten. panas udan panas lengaling capek gunung Daun. Nadyan
Lah nom-nom iki kare suwuke dawane ya. Ya ngono sing dawa-dawa. Heeh. Tembakon niku ingkang wonten nginggil nggih sing manah-manah nggih. Apa? Manah-manah. Mana-mana? Hati-hati. Hati-hati kok manah-manah. Wah, bahasa Jawa. Nggih, hati-hati ya wis hati-hati ngono kok dibasake manah-manah. Hati apa? Mana? Hati-hati. Mana-mana? Kok malah ketok goblok men rek malih. Aku iki tenan musuh Elisa iso budrek tenan aku. Potret ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng dalu Mas Dalang ugi Mas Gareng. Nggih. Nami kula Pak Sadiran warga Desa Kemiri. Kula niki mantan pemain seni ketoprak Sinar Jaya tahun 1947. Ya, belum lahir aku. Iya. Nate dados pimpinan ketoprak Setya Budaya. Nggih. Desa Kemiri Leres. sakmenika dados pinisepuhipun nggih. Nyuwun gending orek-orek gara-gara perang Bambang Cakil kalian kudangan kethek ogleng. Matur nuwun wassalam nggih. Iki saya ana pamundhut Nggih, anu Mas. apa ki jenenge Sesideman Umi ya mudhono. Mi. Karo Mbak Diajeng Chandra sik yo. Ayo, nggih. Nggih. Ayo diajeng Eh, karo Umi. Diajeng Chandra karo Umi, Pimpah. Hafifah, Afifah. Hafifah. Kene. Wah, jan sinden saiki nom-nom ayu-ayu. Disawang wis dina ra entek-entek kowe. Salahe lahir sik. Mudian kowe. Lah aku maune iki jane arep inguk-inguk tok ngene karo mbokku didelok. Ya, lebu meneh. Wong salah wong lahir kok disalahke lho. Wis jinatalan wis kinodrat aku lahire dhisik. Ngono ning wong lahir dhisik tegese saiki wis tuwa iku kudune berbangga hati. Karena sudah tua berarti sudah melalui proses lahir anak-anak remaja dewasa saiki tua. Lah kowe lagi dewasa. Nggih. Urung ngancik tuwa. Lah ning jenengan nggih awet lho saestu lho, Dik. Apa? Awet. Awet wong dibalsem kowe arep muni balsem lho. Lah ngeten iki ancen barang antik kok. Aku seneng karo diajeng iki. Ngaturaken sugeng tindak dumateng Bapak Bupati. Matur nuwun Pak Bapak Kondur, Bupati Pak Sugeng Bupati. Kondur. Aduh, wis ayem pokoke aku angger ditunggoni karo yen cara aku nyebut ki sing bau reksa. Oh iya. Sing bau reksa ki tegese sing jaga Ponorogo. Betul. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Manah-manah nggih, Pak. Mana-mana Pak? Mana-mana Pak Bupati? Engkel ae ora. Yo dibawani dhisik. Yo, Umi sik ayo. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya Omahmu cedak kene ya, Om. ya Berarti kamu tadi karo rombongan apa ngepit? kali rombongan Ora ngepit. Boten. Daerah endi jenengane? Daerahmu namanya apa? Pulung, Ngepit? Pulung, Oh, Pulung. Pulung. Deket ya. ya Jadi iki lancar komunikasine wong omongane padha ora cethone. Sak garis kas, sowan menyang kutha gedhe Chandra Mulya. Terus yung selendang kuning kang
Mbak Elisa, ya Mbak. Aku juga. Oh iya, Jono. bintang tamu. Ya. Swara kurang premono ning wasis angungrom marang bendoro Sulestyo pijer ngincangake alis. Ya, bertiga bareng sing kompak. Terus tresno sesidama Mbah Genggong dan seluruh warga masyarakat Pupus ingkang nobar. Sugeng mirsani Pak Lurah. Pupus. Ugi saking Pak Suradi Tembalang. Keluarga besar Mbulusan Tembalang derek nyimak Mas Yoyo Sugeng Makarya ngantos tancep kayon. Nggih, matur nuwun. Pak Marsono, Pak Sindendian. Selamat malam Pak Cahyo, derek Wungon Tasik Monitor Kunta di channel saking Pak Marsono Pulirjo Pilang Kenceng Madiun. Nggih. Yuk tarik luwe becik patenono timbang
awas. Matur sembah nuwun. Wah, sindenmu saiki jogetane hot. Sing ngajari iki. Ayo sapleke kecemplungane Lisa iki lho, goyangane kok suwer. Umi lo tuman gini-gini sekarang. Oh. Ndak dung. Oh, Umi iki dasarane iki jane pancen dia goyangane hebat. Ning biyen ora kepethuk kowe dadi sik wedi-wedi. Disimpen. Iki upama diculke lho. Kaya wong kanyaki beras ke lho. Lah iya, mergo sinden iki lek anggere goyang seser ngene kan terus kesel. Heeh. Kesel lak terus luwe. Akhire Umi golek sego. Nggih, Mas Gareng Mbak Elisa. Piyayi mirsani wayang menika dipun perang dados 3. Menapa mawon, Mas? Wonten ingkang nggatekke lakon, wonten nggatekke lucon, ugi wonten ingkang nggatekke sing jenenge lagon. Lagon, lucon, lakon. Oh, Saged-saged tiga-tiganya harus tercakup. L3 nggih. Mangke seneng-seneng dibacokne goro-goro yen Siap. dikumplak teng limbukan kok Mbak penontonnya ndak malah bergeser kondur. Nggih. Nggih. Goro-goro lebih hot pokoknya full edan. Nggih, mengko dawuh.